juru kepala ngacarani menang prataku nompo pangestumu kaya orano sidio ponggon ku ngadep ura liwat pangabediku tanpa nono bobor si mayang koro kulo tampi tangan kali kapetelakan montring dodo kendelo sami-sami Candri kulo penemban bebak kabeh purukonco kancamu ngetipun ngerapi kados mboten wonten ing ngelirwaken sedaya sampun sami ngadepun ngersanipun sang topo kamu sudi utawi angge gulang dumateng paringipun sang adhi penemban ingkang sampun kaparingaken dateng para rencang-rencang kula kula ngaturaken pabekti kunjuk wonten ngandhap padha penemban iya tak trima tantri kejawi saking menika keparenga kula badhe nyuwun kersa menopo yang datusakan dukitan yang penggalih penjeringanipun Raden Janoko tegak wontering pertapan kendali soto yang nono tuno luputku ojo nganti kurangi pamengku parno bering samudro pangasami doi buten datus menopo soan kuono ngersani bubur si mayang koros bisa ngaturaki pangabedi kaping pindu aku arep nyuwun tulung marang bubur si mayang koro kerswo ngarepake sowanku ana ngrasa dalem koko Prabu Bathara Kresna ingkang perlu nyuwun diajeng wa sembodra bakal tak jak bali ana kasatriyan Madukara ing pawono langgeng manggur minto Raden menapa sababipun panjenengan sowan dhateng ingkang raka nyuwun ingkang rayi piyambak badhe kaboyong kundur wonten Madukara kok ndadak mawi seksi ingkang abdi dasat kula rikala semono aku puncak sangka Madukara ora pamit manjing ana ngalas ngenturake tapa ngudi marang katentremaning para kadang lan ayo mayeming para kawula aja nganti wiwit dina iki tekan besok sakbak dari perang Bratayuda pinaringan bebendu tansah paringono ayo mayem tata tentrem para kadangku iki nggih sawise purna tapaku aku ana ing dalan mirengake pekabaran menawa negara Ndarawati wektu iki wis ana Janaka ingkang bakal mboyong diajeng para sembodra ingin kaya mengkono yen nganti sewanku tanpa ana seksine ijen tanpa kanti bisa kelakon akeh para kadang lan para sesepuh kang anggap aku telik sandipaya mula kang seko iku aku kanti marang bapa Mayangkara minangka seksi yen aku pancen nembe saka mbangunake tapa aja nganti para kadangku kagungan pangira yen aku iki sipating dom sumurping banyu awonipun wonten ngriku menika mbinjing malih yen badhe ngenturaken teki menapa lepatipun lan menapa awonipun panjenengan kedah kaliwara dhateng para kadang duwin para garwa upama taku nganggu taliwara tak kira para kadang nolak kang dadi panuwunku apa maneh para garwa mesti ngukui kekarepaku bisa kelakon kurang ening kang dadi ciptaku mengkono kakang anuman yen pancen mekaten kersanipun ampun ngantos kedalu warsa suwi lajeng kula dherekaken dinten nika sowan wonten Praja Ndarawati kula kamilaka dados seksi bilih Raden Janaka nembe mbangunaken teki mengkono Andre, kula panembahan. Kabeh para kanca kancam enggal padha kandhanono. Supaya sawentara tunggu pertapan bakal tak tinggal nderekake bendaramu Raden Janaka. Sowan marang Praja Ndarawati. Oh, inggih lajeng kunduripun sang tapa mbinjing menapa yen wonten rencang ingkang pitaken. Kandhakno rapati-pati aku bali yang dulu bisa katarimu bendaramu anggul bakal mboyong marang Gusti Muwara Sembodra oh iya ndherekaken kaluwihan ampun ngatos wonten bebaya sak pengiripun sang tapa pertawan
kinaring tentrem ayam-ayam para rencang-rencang kula. Iya. Monggo Raden kula diraken. Tejo kuwi aku apal. Tejo sebrah Tejo banyu. Tunggeng moyo tejaning pandhita tapa swarna tejaning satriya. Yen iki tak kira senajan ana tejo ingkang pindho warni tejo swarna memanone kaya dene tejaning dewa. Lah opo kakon ana dewa ngejo wantah nyoba karo Anoman. Tak ora ketake ya waton becik-becik tindake ora ana alane. Aku kudu tut wuri lan kudu njaga marang tata rayuning laku. Nek senajan tono tejo yen pancen kulo tejaring dhewe tumindake ora bakal bener. Akhir tembe bisa kewiyak wadine jetakon desa.
wonten paring pangandika Yai Prabu Jaloko. Mboten badhe pangling menika kados yoga kula Gatutkaca sampun ngadhep wonten pasuwanan jagat iwo Bathara. Ampun ngantos katalupen kepala jenglot tindangu dateng kiswanipun inggih putra pun yoga kula kaca rikala. Nuwun inggih Koko Prabu. Podo Basuki kulup Gatutkaca menampi pangestunipun paman Prabu kados mboten kirang tunggal mlaku. Keparung ingkang putra ngaturaken pangabekti kunjuk ngandha podo iya tak trimo. Sangka gugup pamikirku sawise nampa piswanmu. Parang lumiyatmu tumeka ning kraton Gorowati Swan Koko Prabu. Apa diparingake apa ra ibumu diajeng para semudra. Paman ngaturaken kedrawasan. Mboten nginten yen wedal menika negari Ndwarawati wonten Paman Jaloko. Ana Jaloko sangka ngendi saking pertapan Sukarimo. Sasampunipun wonten Paman Jaloko. Kula nampi dawuh saking Wa Prabu. Ing wekdal menika paduka sepados ngadhep wonten ing kraton Ndwarawati. Jalaran piyandhal muka Kanjeng Wa Prabu badhe ngawontenaken sayumbara. Sinten ing saged mlebet kendi kencana saged medal malih. Menika inggih Paman Jaloko saestu. Lan saged mboyong Ibu Warasembodra. Iwa semantel yang musakit ngelaksanani pamunditipun Wa Prabu Ndwarawati. Terangin pun anggap menika Jaloko Pindawarni badhe nampi pidana ing awrat wonten ngrasa dalem Kanjeng Wa Prabu Ndwarawati. Mulat marang Sang Arjuna esmunya kamalungsani rolir ingkang ngeka di kamantian lono kongas sing mawas risang leng-leng pronto Koko Prabu Dirga muka kados pundi Yai. Aturipun ingkang putra Gatutkaca andamel kuatos ing manah kula. Awit menika Ndwarawati sampun wonten Jaloko. Yen ngaten menika wonten Jaloko kembar inggih. Koko Prabu ngawontenaken sayumbara sampun dipunaturaken dhateng Gatutkaca. Lajeng kersaning kersanipun Yai kados mriki. Keparenga Koko Prabu kula suwuni pambiyantu. Kabidalna Purwadya Bala. Sumadiya tot wingking lampah kula. Inggih, lajeng ingkang kula jagi sak rintang Purwadya Bala. Menawi saged mboyong para sembodra kacawisna plangki jingpara tanduk remun. Gambaraken yen kula saged mungkasi damel mutus sayembaran. Ewa semanten yen ngantos kula menika mangke gagal menawi saged mboyong sembodra. Ampun kelayakan negari Ndwarawati kadadosna sungsang bono balik. Nyuwun pangestunipun Yai kepareng roko medal jawis sing ingkang atos-atos Koko Prabu. Senajan to kakang patih kula pradeksa tak parengake mbudhalake Purwadya Bala yaksa kula nuwun ngestunaken dhateng kepareng nyuwun pangestu sinuwun ngati-ati. Gatutkaca jangan dipisah kelawan aku nuli kula dheraken bawa.
Siji saking pundi Sangka Ngastina ingkang langgah wonten pertapan saka lima. Lho, apa kan? Awake dhewe melu Janaka nek saiki rondo ketil-ketil. Nek wingi wae ora, ya mantep atiku melu Janaka bakal ngetutake satriya Pandhawa. Timbang iki wis ana lakon ana Janaka loro nyemelangi. Kowe dine anti-anti ana pucuk ngeri sing tak kuwatirake nek nganti sing diloni awake dhewe iki Janaka. Gembulu ijo. Gembulu ijo iki apa? Gembulu ijo iki gadung, dadi Janaka gadungan. Nang kono kuwi lek kuwi ora patek cocok. Wong kok ora trima pawai sing kuwasa. Wujute kaya dadak dibatik-batik. Meneh sapa dhewe Janaka nek ora patek cocok iki ya apa anane ngono paringe sing kuwasa. Kuwasa dadak dibatik-batik kelas nukel-kel ragat paling ora yo mesti karo 10.000. Minggu batik ku mau. Kembaring kaya batik-batik kaya ngono ben ketok apik niku mbok ya trima sak anane yo dhuwit iki blanjake nggo lempur rak ya. Karang men padha karo Janaka. Ayo arep apa padha-padha kan sing ora asline ya malah ting blentong elek. Padha yang padha sak gebyaran mengko nek tekan tundone yo luntur aku iki. Luntur batik meneh. Ini kadang mau cukup uripe mana ya seben. Tegasnya cukup uripe ki. Dewa ini harapun dipukal gawe apa-apa. Ini mau gandeng apa-apa. Ono iso malik dari Janaka. Salin dari Gatut Kaca. Salin wujud dari Werkudara. Kadang mau iso mana. Kaya aku ini salin katok. Itu angel. Nengal duit ya boros ya. Iki wis tak rewangi korban kan. Gawean pirang-pirang tak pandangi kabeh menopo-opo cekat-cekat jadi soal melumpuk. Aku bisa gerak cari. Mulanya melitit. Nyawa nyambut gawean ini kan pengidulan. Ngomong elek kalau arek kok blayangan. Lho arek ya delok-delok kak nganu suasana. Nek suasanane iki elek ya ora lunga-lunga. Wong suasanane apik dasare wong omah ya anakku isih cilik ta mulane.
paling melaku-melaku gini apa mengkoreh hiburan. Ngene ora kalap. Ngomong kok bilung, ngomong kele nyambut gawe dadi cari. Kali bilung niki rak dadi cari wonten desa kula ngriku. Mulane sasane pulpen. Telu pulpen iki. Bener ki loro, bener ki sitok. Kuwi sing diomongake ya sing ora-ora. Mulane kowe ora kendhi kemeren, rasa kemeren karo gustimu le iso salin wujud apa-apa. Mel nyambut gawe sing setiti ngati-ati. Alang soal iki nganu to kan aku kesusu ndek bojo kaya apa yo dadi nyemek. Kesusu ndek bojo yo ndek anak kuwi anggar anu kan jenenge yo kebo kabutan sungu. Maksude dengklek ngono lho. Kebo kang anggar kabutan sungu yo ndingkluk wae. Ya muka-muka yuk paringi esok di longkas aku lah terus dandan-dandan rumah men. Ya iya aku bahasa tukangi batu yang ngubi dewe aku meri kalau tukangi batu omae apik bujunewe luru gitu aku laku kok mengisi tau meri wong gede jiling bebop. Lho, kowe ngerti, Negara Darwati ngertos. Awit lakuku kudune aja nganti caket-caket karo Yayi Prabu Janaka. Yen pancen mengko rembug apik, bisa mbayang ora Sumbadra. Bangki jumpana tandukermu dicawisake kanggo mbayang putri, nggih. Nanging yen Sumbadra dulungake nganti gagal ngringgo beri sayembara. Negara Darawati dirusak. Nah, iki saya tipis pengarep-arep. Monggo nek Janaka tenan ora gelem pengrusak ngono ora gelem. Luwih-luwih Janaka kalau kresna kok tegel rusak-rusakan ngono. Wis awake dhewe iki meneng wae Kang Budhe iki melu-melu. Budhe iki oleh melu ngono. Orang rusak negara Darawati ya karemu iso mboyong putri ya karemu watone awake dhewe nuduke dalan sing tekan kono iki tanggungane awake dhewe beres mung nek tekan kono awake dhewe ra ngerti apa-apa mung para jati nyambut gawe apa-apa luwe nek awake dhewe lunga dhewe mung banjur nyejarake sesuk pas karo negara Darawati dicetake swasana sajur awake dhewe padha lunga wae. Yang kula anggere tekan Darawati awake dhewe sak kepenak iki. Waton esuke kumpul. Yo monggo kederaken. Menapa badhe tindak wonten ngajenging prajurit menapa pengkrang prajurit luwih prayoga ngareping prajurit. Awit aku menapa dadi cucing prajurit ing negara Rancang Kencana. Monggo kula dhiyaken ngati-ati tata-tata lung. Ya, Mas. Tangan ku jaket lepis aku adem ngertekan ngamarto saya iki mangsane mangsa kok ngene iki gigireng ayo suwi-suwi sing rungkut mengko aja nganti kowe kena penyakit tekan kono cepet to kok kudu dirakel monggo.
adikku di wong manis, wong manis Indang Marioneng apa kakang begawani dan sudolamon prayu gak nonggonmu lenggah inggi Mbok tunggu kula penembang kujumu nang di isi sawek dines nyambut damel. Oh iya ojo to arep-arep baline. Iya. Suwene nyambut gawe. Pamitipun kawalulan mboten ajeng wangsul. Yen namung wangsul cok ilok-ilok yen siang menika penembang. Yen siang ger sampun dungi griya lajeng namung paring dawuh kalian anakipun. Kowe do lunga kono ling. Beli le ngasu inggi guys lumrai buat suruh ya podo selamat pengestanipun buju mulai tibus kawit kambil wis mari sampun sampun nyambut damai ya syukur yang nyambut kawit kon ngati-hati ojo nganti kleru karo kantane pisan kudu sing bisa akur nggih nggih nyambut gaya orang di iwantan seni. Oh seni iya iwantan seni kerawitan. Oh ya syukur ngendang boten ngelentem ya syukur ape iya sok boten leres. Bojoku lo ge kaisah ora takon oge pun cul namung ilok-ilok ini ku penembahan ku piyambak lagi cok upamanya orang sabar-sabar ngatir ada ilmi tuar gelut mawar mau keberanian ke orang tawakur mau ke gede-gede duri podok lemune barang aku sing jenengi apik kaya ngelukui ini ku arpo rapadu nek bujumu bali kudu latmu sing sumeh guru medun sika ngepit ku kowe kudu guyu nggih mengkurak terus ditimbangi ayo mapo tawe medun sika ngepit kula guyu mah jejeli plastik di apa kakang aku tak takon kowe kok nangis kuwi nangis apa aku tak matur ya lono luputku sing gede pangapuram iya ora dadi apa anggonku nangis kuwi ora nangisi bab sandang aku kang rusak nanging aku nangisi impen aku aneh temen lumrahe wong turu kudu ngimpi kok dadi ana impen kok tangisi kakang aku ngimpi ning elok banget ngimpi kuwi nek tumrap wanita nek tumraping wanita dinane kudu dina sing genep yen priya ganjil impen kena diarani titiyane gandayane puspa tajem impen titiyane kuwi sore yen gandayane kuwi tengah wengi yen puspa tajem bangun esuk yen bab impen lo cocok lawan swasana lan dinane genep tetelo yen kuwi dawuh ngon ku ngimpi yang ora kleru rikala semono pas malam jemuah kliwon jemuah kuwi 6 kliwon 8 kuwi kok iso golek dina genep iya pancen nyata ngimpi apa yang disik dhewe aku ngimpi cokot ula kuwi ula ngragas ora kok mergo ngragas ning mesti ana tanjek ngimpi kuwi nek bocah legan cokot ngulo kuwi tumrap kembang megar arep ana sing metik tegese arep ana sing epek iya rungokke kae nek ngerti kuwi kuwi dik sura dadi nek ngimpi dicokot ngulo kuwi nek wong isih enom
isih nom-noman remaja. Biar ana sing metik. Nek upama ming diwedeni ula kuwi ana sing anggodo. Nggih. Nek upamane nek wong pun bebrayan kaya keten iki nek ajeng kena tobo ni plambange napa? Nek kowe ngimpi sandanganmu direbut wong utawa kowe kelangan sandangan, kuwi bojomu arep kena godha wanita liya. Nggih. Nek yen bojomu sing ngimpi sandangane direbut wong, kuwi bojomu arep kena coba. Mati aku, mati tepatan aku. Kena coba aku. Kowe ngapa aku ngimpi? Meski ora kerso. Karepe? Karepe ya kon ngulungke ning ora nganggo tangan. Nganggo apa? Nganggo laci ditampani waja. Ngecak 17 ke atas kuwi. Iya pancen ngono. Yusura. Yusura. Lati iki apa? Lati iki geger. Nek waja, waja dengkul. Arek geger gedengkul tenek perkek. Ora wong bal-balan iki. Mula aku nyuwun tulung Kakang golek ana adimu Kakang angka amit dosa. Yen ora iso goleki aku malah nyuwun pamit tak mangkat dhewe wae. Pandito katon wis kelimpak ngening kencet paling kalebu lawas punang kumaping aku. Mati nunggang gajah, mati nunggang semut. Malah hangat. Wis nang bae yo aja tok ruri. Mari nang. Apa Kakang nek kowe lunga dhewe aku ora lila. Wanita kuwi yen lunga mergo goleki piyai kakung kuwi aji godhong jati. Upama ta tinumpung nggonmu swita, akhir kumbine bebrayan kuwi ora bakal mesti bisa antut runtut bisa klakon cok iso bengkrik. Yen kuwi padha padudon sing ora kajen aku. Beda kalian kuwi digoleki priya. Ana apa-apa rak kuwi ora bakal luput mergo kuwi diupaya. Ning yen kuwi goleki ana apa-apa akhir tembene wing dicudak ke werji disorot kaya wuh eman temen marang adeging kawaritanmu becik merasa lunga-lunga. Monggo tak goleki. Jenenge sapa? Angka amit dosa. Aku tak jaluk pamit tak mangkat saiki. Ya nderekake kaluwuran sing ati-ati ya Kakang ya. Ban. Bendaramu serate lho. Aku tak goleki impene bendaramu. Oh iya. Dirakan sugeng mugi-mugi angsal damel, mugi-mugi angsal damel pelembar. Sabar yuk. Yeah.
karo wong bagus. Wah. Mau tak ngene-ngene kok jenenge kok lali. Mengkelingan ngarep tok nggo nongkot-nongkot ngono. Ono kawane sing papat mau yo lali kabeh. Mong parek mbalek wis rada adoh. Wis pokoke sapa liwat kepethuk aku tak takonane. Mau diduduke papane jenenge ning kabeh ora ana sing kelingan. Pikir kok ora krungu nyentelke. Liwat metu ana papan sing tanggo liwat tak takoni. Nek wong tak takoni ora ngerti kalau calon IP ku sing jenenge ongkot-ongkot tak jotosi dhewe. Kadiduan mawa tejo kok dicerai ting kerembiah kongono. Ngati-hati lu, ngati-hati. Eh, kau ngaku pamungan sekolah di sopo kang jatiaran. Yen kwe takon karo aku. Yen kwe takon karo aku. Wetan bebeng kulon bebeng. Genti aku takon ke ngaku sopo jenengamu Gunung Merapi jebluk. Wila wong edar iki kok nggih ketara umak umi mawon. Yen kowe takon karo aku iki asale saka negara ing Parang Gupita nang wektu iki nyentalani ana negara ing Rancang Kencana. Aku Prabu Dirgamuka. Hei Dirga Muka, iya, ora mati nunggang kaca, mati nunggang semut. Jenengamu sapa sing mburi kuwi to, Bob? Kok pun ngerti kalih kula nggih. Wong kang anggar bentuke lambe kaya torong lengo jenenge Togok. Sulono mau ngerapatek genep yo, raurung mengarap ngejak Suloyo. Kowe ngaku sapa jermu? Pandito Songko ing pertapan Gelagawangi.
lor bebeng kidul bebeng jenengku Begawan Edan Sudolamong Segoro kidul dakku kono gunung adus jenengmu Edan Sudolamong yo aku ngendek lakumu perlu aku artakon gandeng adikku kuwi ngimpi ketemu karo wong bagus jenenge Bambang Ongkot Ongkot aku tak takon apa kowe tau weruh karo calon adikku iki sing jenenge Ongkot Ongkot kok nuwun Ongkot Ongkot iki sapa Ongkot Ongkot niku anake Dewi Ongkot Tingkit ponakane Prabu Engket-engket. Sing tak omongke mang wong mikul. Lah mboten wonten wong jenenge Ongkot-ongkot niku. Aku durung tau weruh wong kang ngerti dewe ta. Yen kowe durung tau ngerti ora kena liwat metu kene. Sing oleh liwat metu kene wong sing ngerti karo adik wipe sing jenenge Ongkot-ongkot. Nenek ku ora ngerti kowe kudu bali. Togoke kudu dijak. Gunung Rapi jeblug. Kepiye kok? Lah, pun gua mlayu mawon kok. Napa sing mang cakrengan wong kok ngono iki? Lah wong edan kok diwedeni. Kena yo bacut ora kena bacut, ora kena pregake becik wani karo aku. Apa kelakon tak tendang raimu? Sikut raimu tantem raimu tak sepak raimu liyane rayu ora sing selo ayake apa-apa kok nggon rayu apa-apa nggon rayu candak lakon tak tukel kowe mrene yo tak tendangi kowe Duh pangih legari atiku. Wis ijitmu ala potongamu ra pokro. Dasar kowe wong ora owah adate. Ora tangi ati-ati perung kupingmu. Ati-ati, Dok. Nggih. Ning bumunku wong kok ngono kok mawa teja. Nek ndelok tejane iki kok tejane satriya. Ning kok kalungan tampar plastik. Mongko dinei gentol mau kadok dawa kok loro sing dawa kek kenjeru sing cendak jobo kendit sarung ngesak noma linting udut wonge togok nginceng nomerku iso tangi ana diwolas nguripake karo aku wong edan ora waras kene minggat aja ganggu laku-laku
singitan aku po kowe. Nyaku wong waras wiwis. Ora semingkir tak untak nyaum mrene yo ana ratu tau gadeng sirae. Sampeyan jajali gerajate pripun manggoleki niki dewa lolo ngantem sampeyan ra ono wong malati kula anake sapa anake Bathara Tunggal dulure Semar kakange Bathara Guru bare sampeyan anake Tuyem ora-ora sida mongke. Paling ngerti